Gotak gitar ora jane sih. Lah wong pemulai, Bos. Lah pokoknya godak gitar. Lah ya gotak to ya blangkrah gitar kok ora iso. Yo. Ah, kene. Geser. Garung-garui. Kunci apa? D. Ode ngono ki. Iki A. Ah. Iki Cici, cewek. Iso gitar po, Mas? ya iso ta ya. Ah, masa sih? Lah kene laki-laki kok ora iso ya. Ya iya toh. Emangnya perempuan tau iso gitar po? Ya iso. Iso Jajan. Oh, jelas, Re. Kowe ngalih. Persilahkan saya. Rungake ya, Mas ya. Iso ya, Bos. Sebelahnya iso tenan ta ya. Bos, gak malah nunggu apa saya. Aduh jebule suwe. Iki nak melu nunggu ke isin aku. Bos, gak mau minggat kae. Aduh. Asem jebule kae suwe. Asem ora. Mas. Loh, gitar iki lho. Wah, mah beneran iki, Mas. Tak nggo dolanan nang omah kali. Lah gitarku ndi? Lah ya tak tinggal. Wong aku yo dhewe isin kok wong jebule suhu kok padake. Alah gitar kowe.